Sik tak cengunguke penotone jek akeh ta jek wudu ta. Jek wudu nggih alhamdulillah masih udane deres kaya apa nek Jombang Jaya sing pentas penontone sik wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nyambut gawe muga-muga paringi berkah Allahumma amin. Ayo Mas, sak piro Mas? Montor miber molak-malik mudune ning bendungan. Tak rewangi mubeng kiper nyambut gawe morak-marik mung butuhe aku kepingin rabi perawan. Sing taksir panceni arek kemiri. Insyaallah. Nang Jakarta balik nang Bali sing nanggap ludruk Jombang Jaya banyak rezeki. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jombang Jaya pinaringan asmo. Kita urip ning alam donya dolor pira suwene ibaratno wong mampir ngombe. Mula nek geger-gegeran dolor iku gak ana sing rukun barek keluargane. Nek kali cilik banyune santer, nek kali gedhe malah kebanjiran. Aku biyen cek cilik dulur diulang pinter bareng saiki wis gedhe dadak rabian. Aku saiki dulur bojoku loro gak kekurangan masalah sandang pangan iku tak kira gampang. Bojo loro takon nyambut gawe bebarengan aku cuma nunut turu barek tunut mangan. Nek bojoku wis loro aku
jek rumangsa kurang aim sebab delok arek wedok saiki ketok ayu-ayune bareng ngono tak tukokno HP 300 nduselaim Masya Allah tak jak mulih nang omahku dhewe ayo Mas unggahno Mas kebacut moro. Insyaallah tangan ki lapo kok iso nglebuk-nglebuk malih kelek kabeh. Alhamdulillah dulur. Niki dalu niki sik tak wacane sik ajate opo iki, Mas? Niki hajate insyaallah niki syukuran tasyakuran. Dek zaman rikala semanten tasik sugenge, tasik gesange Ibu Hajah Bawon niki nate gadah nadar. Uni nggih nate ngomong ngoten nggih. Sak wayah-wayah nek putuku niki putune sing jenenge Sri Indah Istiawati iki entuk jodoh nggih ajenge ditanggapno ludruk. Lah ngoten nam. Lah dereng keleksanan pun sedo. Wah iki piye iki nggih? Akhire entuk jodoh nggih, entuk jodoh. Namine Mas Joko Pranoto. Lajeng kagungan putra namine Shanaya Pratista. Rara Sinta Pranoto niki gadah yoga niki. Bareng gadah yoga eling nggih tiyang sepuhe niku eling oh mbahku biyen tau nadar nek aku entuk jodoh ditanggapno ludruk. Bareng sakniki yogane mitoni mudhun lemah ngoten nggih. Niki diterusaken nadare inggih menika Ibu Hajah Bawon. Nah niki syukuran ditanggapno ludruk satu kebetulan sing ditanggap ludruk saking Jombang namine Jombang Jaya. Alhamdulillah kepanggih jenengan sedaya berarti dalu niki nadare pun diluari aja sampai dadi ujar kebalungan. Ngoten nggih. Nek cara Arabe niki tasyakuran la in zakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sapa sing gelem bersyukur atas nikmate Gusti Allah niku bakal ditambahi nikmat sing luwih kathah. Tapi nek kosok baline wala in kafartum inna adabi lasadid nek gak gelem bersyukur paringane Allah siksa utawa azab sing luwih pedhi sing bakal ditampa. Alhamdulillah niki pun nadari pun diluari pun disyukuri ngoten nggih. Pun sakniki nontok ludruk Jombang Jaya. Tak terus niki tunggu titik engkas nang tak ngetokno arek-arek sing lucu-lucu ben guyu kabeh ngeten Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Kayak lucu-lucu sing penak kena dikidungi Mas. Asik. Ya sekali-sekali ini santai, sekali-sekali ngoncelok. Kalem-kalem ya Mas, gak usah. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar yang baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia sama-sama jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam
ora enak dadi arek bujangan mrono mrene gak ana tujuan apa manene ana hiburan nonton ijen jarene kesepian ora enak manene dadi perawan mono ibarate dagangan ane bengi aja sampe keluyuran besokne payu regane sodok larang perawan mono ana telu maceme kabeh ana wadine dhewe-dhewe mula dijaga dik kehormatane padha uga karo jaga martabat bangsane sing nomor siji jenenge prawan bandel jitangi turu senengane nyambel pecel ditari rapi atine malah mangkel gelem rapi nek digawe kuwa sebel nomor loro perawan kendor tangi turu pakaiane keluar lawar ajit tangi wis padha ndotot jaring ngenteni pacare numpak montor sing nomor telu perawan tinting tangi turu ngerujak blimbing senengane pilih-pilih tanding bareng oleh bojo pensiunan maling ya Allah cekap semanten piatur kulum sailan boten sumangga Alhamdulillah dagelane kathah Bu enten bokir enten congek enten wedoke enten sinten wau kathah wonten jero tapi gak metu-metu sampe ndromos aku wis ben tanggatekno arek-arek dek jaman berjuang jora kelingan anak-anak lanang biyen tak openi ning saiki ono endi jarene wis menang katurutan sing digadang tapi yen ninggal janji aning saiki opo lali kok niku lha opo kok mendat mendut kok niku lha opo kok mendat mendut iku kepingin kait waras ya gak digawe ngene. Ya tambah setruk gak karu-karuan. awakmu ku kait rodok waras titik-titik gurung patek normal Ya alhamdulillah esok mrene ngibur masyarakat. wingi tak kabar jare setruk keringan iki setruk keringan Bu rodok iso mlaku ngene Waras alhamdulillah. Alhamdulillah Mboten awake nek sing setruk Bu. Niku ne lho nggih melok setruk. Lho alah tiba iki yo katut aku. setruk kabeh Kabeh mung jenenge setruk separo iku bener lak ya separo iku gak melok kabeh gak melok ini. Ya ampun, ya ampun. Cabang bayi lanang kabeh rek duwe kanca kosong sakno aku ngek karo awakmu. Sakno ngene iki aku sing iso batik barang. Iya. Jenenge kanca seiya sekata hidup semati kecil sampai gede. Yo Aku teko yo ngatini lho langsung nyarame kok iki wong cilik nderiti le. Sampai adeng nyente nyalami aku. Yo ngatini sing bagian ada. Sing adeng ngumburi cowilik singset malah wae. Aku lho pernah yo ning
Iya dicongek menawa dipekno mangan. Dipekno mangan. Mangan dipekno mangan sego rawon. Enak sego rawon. Empale gede-gede. Kau gede empale. Marino ana situk mentel tak pikir kotot. Tibake apa iku? Tak cokot ae laos. Kocel lho. Ya didelok sih rek, iku balung tak kotot tak laos. Ya prasaku ya wis tak pikir kotot ngono ae tak inggirno. Inggirno, cokot bareng tak cokot lho laos e. Yuriani ya ngono. Apa? Yuriani. Riani. Iya, wangi yo ngatini, Mang. Iku dadar ndok iku masalah sak wajan ndok 5 didadekno situk. Ndok 5 dadekno situk. Kowandele. Belek ya. Belek. Terus. Aku yo kok pangan kok entekno kabeh? Gak. Ya. Pernah kok ndadar ngene ngolehno sapa sini. Ya sampean diconge alhamdulillah rek eling karo aku. Iya eling. Tapi nggih sepurane yune kula pun mboten kaya siyen. Aku ben nyidek tijuk wis gak karu-karuan. Iya. Saiki gak blas mengkel. Biyen cakot cedhek wis gak karo-karuan. Saiki masih cuwedhek mepet gak apa-apa. Gak blas setrume wis gak ono. Ya ampun. Wate wis gak ono. Tapi alhamdulillah ngono iki. Alhamdulillah. Ini ambek Yuriani ya geger. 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 Masalah apa geger piye? Apa wong loro lho atik nyanyi-nyanyi barang kemen inter anjen kemen dus. Lah di sing masak iku ya melok nyanyi. Nyanyi, yo ngatini lho nyanyi. Tak pikir ya wong kene atik nyanyi lagu India barang. Lagu India. Yo ngatini. Yo ngatini ya apa sih nyanyine yo ngatini sih? Tumpah ae ngono. Yo muskurae. Tumpane jane jasa sapne tekae. Jowe tambah Riani. Kon niku lho ni kemainik montasane wong kene kon atik lagu India wong kaya aku dijawakno. Oh, sing sitok lagu Jawa. Sing sitok dijawakno ya iku mang lagu India iku mang dijawakno. Rian sik ya apa nek jawakno. Riani ngene. Jawakno ya apa? Yu mulemune durana bale kemule mloro tae tumpaki ae. Loro kere-keran. Oh, no kok tumpaki. Maksude kemule yuk ngatini lho, mloro terus ditumpakno. Kon niku ngawur, kon niku rok sing kok kowe keling ngeres. Ya iya rek. Oh, kemule mlorot, kemule ditumpakno maneh. Ya gak apa-apa niku. Oh, ne tak rono kene modelmu koyo nasihat kon niku koyo wong Islam. Soale kan termasuk tasyakuran. Aku wis ngomong la in sakatum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Berarti kan iso mbok cara wong Islam ya wis paseh temen. Lho rek awake dhewe wis keturunan ndukur-ndukure wis wong Islam kabeh. Temenan, engko nek tak takoni gak iso tak bacok dengkulmu lho. Lah takono sak pretele untumu. Sik, aku takon. Wong sembayange ngadep nang ndi sih? Kuwendeng. Wong sampeyan iki loro kabeh. Ngadep nang ndi? Ngulon. Goblok. Ngulon. Ya salah. Lho kok iso salah iki lho. Iso nyalano lho kudu iso benerno. Ya iya. Wong sembayang salat ngadep nang ndi? Keblat. Hah? Keblat. Mosok tu manusa liya asari nguloni ngono. Hah? Ya ngedep keblat. Sing bener madhep keblat. Sali fardhu maghribi lho. Usolli fardhul maghribi salasa rakaatin mustaqilah. Ibuk lati adaan makmun. Lah apa nguloni ku? Malah goblok iki. Oh, ngono ta. Ngene jare wis Islam pol. Iya yo, salahku mek nguloni kiblat iku mang tok ae liyane aku paham. Lho perisan kok. Aku ki lho iso. Nek masalah salat, masalah agama, masalah sembarang ki paham ae nglontok kene iki. Kerek najis taga. Kerek. Lho nek kerek iku najise gak padha mbek liyane. Nek kerek najise jenenge najis mughaladzah. Mughaladzah kementus. No kitabe ku ono. Iya jenenge engko matamu lho mencetat wong salah kok iso melulu-melulu. Oh diomong. Lha ya iki takon kerek najis ta? Najis mughaladzah. Najis ya. Aku tumen kate rene mah lho. Ate mrene? Iya. Ana arek nom-noman niku mbleh kerek. Arek nom-noman mbleh kerek. Mbleh kerek. Pak Mudin liwat nggawa ndase najis ta gak? Dosa kakekmu temenan soalnya najise mughaladzah atik Pak Mudin pisan
Loh, Masya Allah, para nono mudin kandanono, nek kerek najise munggulat, sholatnya gak sah, sholatnya gak sah. Aja mesti kan lu otomo-otomo mencetat kan kok wong salah lho kok. Lho diomongi jarene. Aki lho takon, kerek iki najis ta gak? Najis munggulat to. Sapa sing gak nek kerek ku tapi ngono mang lo narek nom-noman bleh kerek. Bleh kerek. Pak mudin liwat nggawa ndase najis ta. Dosa. Wong goblok lho. Dosa ngedosa. Sakno salate gak ditrima karo sing kuwasa. Soale najis munggulat iku isane dadi gak najis. Salat iku sone sah dibaso ping 7 ditampur karo pasir. Lah iku nek wis dicampur pasir dikek semen tuh ngecor raimu. Lho dia aturane ku ngono Dik, aturane ngono Dik. Aturane ngono. Kon iki lho salah kok iso medhiti. Lho kok iso salah diomong dibenerno kok iso. Lho ngono ta aku ngomong iki. Lah iya apa sih? Kerek najis. Kerek najis munggulat to. Ana arek nonoman beleh kerek. Beleh kerek. Wak mudin liwat nggawa ndase. Wak mudin liwat nggawa ndase. Iya. Wak mudin liwat nggawa ndase kerek. Lah sing ngomong nggawa ndase kerek sapa? Ya nggawa ndase dhewe goblok iki. Wak mudin liwat nggawa ndase dhewe nek ndase dhewe najis sapa gelem dadi mujin nek dibuacoki. Dadi mudin nang liwat nggawa ndase mudin dhewe. Ya aku lak ngomong ana arek nonoman beleh kerek. Heeh. Terus wakmu diliwat nggawa ndase najis takon. Najis, mugal najis. Gak nggawa ndase kerek. Lah sing ngomong nggawa ndase kerek sapa? Wong wis kene lho. Kon lek termasuk wong pinter sih. Ya iya rek ngerti aku. Kan sekolahmu biyen apa sih? Lho sekolahku nek nang gone umum SMA. Pirang tahun? 3 tahun. Lah wong 3 tahun lho akeh aku sih. Lho awakmu sekolahmu pirang tahun? SD 7 tahun. Akeh aku. Sekolah SD nek ngomong sampai mumprat itu lho. Lah iya 7 tahun lho akeh aku kon 3 tahun aku Ya, tapi tingkatane Dik, tingkatane ku dukur SMA. Nek dukur-dukur nek rotos cuklek sapa sing nambahno? Ampun, ya ampun iki ngomong kok serikalan modele kok. Serikal wis kene lho. Ya apa ya apa? Kewan apa sing cilik dhewe? Ya wedhus, Wong wedhus cilik. kucing. Ya salah. Nisore kucing apa ya? Tikus, Gak iso. kodok, Gak iso. kinjeng. Alah kinjeng jaremu cilik, kurang cilik. Alah ya gak enak, masih awakmu ya ora iso. Ya, Roh. Kewan sing paling cilik dhewe kewan apa? Cacing. Hah? Cacing. Ya cacing ya dawa. Kok cacing kok cilik? Kinjeng lak cilik sih. Iya. Nek kinjenge cacinge sak pira? Ya. Lha cacinge kinjeng. Ya iya. Rasaku cacing sing mlaku-mlaku mbok lemah iku lho dawa-dawa sakmene iku lho. Tengu lak cilik sih. Iya. Kira-kira nek tengu cacinge lho cacinge sak pira ya. Enggak. Nek ngomong gak tau Pak belas iki. Ya gak tepak ngono. Ngeruwengkel. Gak ngene lho gampang-gampangan ae lho. Wis mbok awakmu ngene lho. Iya wis apa? Kuping. Sebab apa sih entut kok mambu gak iso? Sebab apa? Entut kok mambu gak iso? Ya kawa-kawa, ya. Ya mangane iku lho kakani iwa-iwaan. Gak Mangane iku rujak-rujakan. Gak iso. Jangan lodeh. Gak iso. Wis gak iso wis aku. Gak iso. Tak baleni nek kon. Iya. Lah entut kok iso mambu kok sebabe apa? Nah, gak diinget-inget nek gak mambu iku. Goblok kok. Iki ngomong ngawur niki Bu. Ya, gak ngawur, Lah wong sih. entut kok diinget iku lho. Ya bapak meletek bandak. Oh ngene, jangan lodeh karene sore dinget, esuk mambu. cikne gak mambu. Iya, sih. Sego karene sore dinget, esuk gak mambu. Nek wani aja jen-jen. Nek Bareng kok 10. wong 10 pretelane untuku. Ana kok jak ngono lah. Aku iki di Uber. Duber kok. Nek wani aja maju siji loro, maju bareng. Aku tak mlayu dhewe. Kon iki lho ya apa srek ditekakno ado-ado kok iso. Iya. Iki lho bangkrah apa? Butuh bangkrak kok. Sik, op. Gak ngono Iki iki. jenenge sapa iki? Bokir. Gak ngono iku untu ta juglok. Iki dudu juglok iki. Apa? Joglo.
Ah Kan saene karo ketanggapan karo gowang situk iki ya. Ha iya. Meneh rek ditemplekno neh ganti kuntu kebo. Wah. Iya. Kak ngono rek. Saiki tau gaya apa rek? oh biasa. Biasa. Pengangguran. Sekali-sekali ku wong ku banting setir. Banting setir. Setirmu bantingan. Monggo tuwa, Bro. Nyambut gawe liyane ngono lho. Nyambut gaya apa, Kok? Aku saiki dadi wong parises, Bro. Apa? Parises kakek. Wong anane sukses ya parises. Anjene ae wong ngomong mbek wong untune nyerangap lho. Parises. Sukses. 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 Kon terus saiki omahku kon. Apa? Kena apa? Rencana tak tingkat kon. Lho. Kok tingkat? Ditingkat loro telu kaya omahe wong-wong iku. Loro, gak telu kakean. Loro ae. Kaya omah sing ngarep iku tingkat ngene iku. Tingkat loro. Kon terus rencanae. Ya apa ya apa? Omahku ya, sing nisor Ya terus tak kae dalane banyu. dalan banyu. Sing ndukur tak Ndukur? kae dalane motor. Lah kon manggon nduk ndi? Ana nggo nisore kudu. Lho kan ya berarti nisor tertek goblok. Iku jenenge sore teratak goblok. Tapi iku ngek tomen. Apa? Lek masalah anak, kono anakku kon. Iya. Anakku saiki kon luar Jawa. Iya. Sing lanang iku Iya. Parto. Iya. Ya apa ya apa? Roparto. Ya saiki ya apa keadaane? Tomen kerja sak wulan, Bur. Sukses. Mulih Sukses. aku dikirimi Pajero. Weh. Lho larang lho Pak Jero ku larang lho. Jadi anakmu iku kono sukses. Ratusan Sukses. juta. Rong wulan. Rong wulan. Ya. Eh. Langsung aku dikirimi maneh. Kirimi apa? Avanza. Ah, Mudun. Masalah rong wulan Pak Jero karo Avanza. Telung wulan. Kok gak ono kabaran. Ah, terus. Tak parani aku jenenge wong tuwa. Iya jenenge anak. Tak delok kabar kono. Dikabarno. Tak delok kabar kono. Iya ya apa ya apa? Tugasane anakku. Terus Bur, sukses mana tambah sukses. di penjara. Enggak dabrus omongane. Lah anakmu sing wedok. Ngene yo, kaya siji, Bur. Ambe anakku sing wedok. Bulan awal Dokter iki lho. Iya. Dokter. Ya apa kabare anakmu sing wedok iko? Mulih. Mulih. Iya. Oleh meteng berarti kan berhasil kan. Lho, berhasil lho. Aku dadi wong tuwa berhasil. Lah yo anak meteng kok diomong lu akeh. Lho, enggak wis Kuwate goblok. meteng ono bojone. Weh yo. Oh, ana bojone. Ono bojone mulih, ono bojone Iya, meteng. iya. Iku man. Aku lagi yo wong ngatini. Yo ngatini. Ingat ini telepon apa ya apa? Jaluk Jaruk nyanyi. Ya, iya, Kak. Aku dikon nyanyi. nyanyi apa? Nyanyi itu walban. Yo nyanyi yo. Tapi masalah nyanyi. Ah. Kalah bojoku. Hah? Tahuan. Bojomu pinter nyanyi. Bojoku kan bukan penyanyi. Penyanyi. Lah, aku budal ya. Awakmu budal mang terus. Aku berangkat kapan? Heeh. Mah, Waduh. Mah. Model wong untumu kaya gak. Omongane kok celuk mah. Nyeluk mama. Iya. duduk. Ya apa? Duduk mama. Lah, ya apa? Satima. Satima. Bojoku Tak kira jenenge mama. Satima. Eh. Lah iku bojok kan ugas nyanyi ya. Iya. Dia aku budal ya. Langsung jawab. Ya apa? Lagune ngene jere. Ya apa ya apa? Lagune Rita Sugiarto. Heeh. Jere ngene. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Enak nih, Mbak. Enak nyanyine bojomu. Anjane penyanyi Lah lah. jenenge aku wong tanggung jawab. Iya, iya. Wis iku elek ngene tanggung jawab. Iya. Tak takoni. Nah. Dik, dolen opo? Langsung jawab, Bur. Jawabnya Dari apa? ngene, Jawab. Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Iya. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Kerbo. Tawon Bur, bojoku ku karo dhuwit, Karo karo duwe. apa-apa sing dinteni ku untukku tok. Mergo jane kau nek ngipok kena batik iso muni cuk. Iya, tok ngono seminggu iso gak iso ilang. Soalnya nata puntu sing merongos lho. Iki Kan gak ngos. Gak merongos. Anjane nyipok lambe gak teko wong kecekel luntu. Aku tak nyanyi nih, Tambal ban. yuk ngerti nih. Tambal ban. Awal ban. Iya, tak rungokne. Ya. Yuk tak ngerti nih wong gak petu. Iya. Oleh gak petu porang-porang om. Tambal ban lho ya. Jalukane yo ngatini ya. Iya, dari yuk ngerti nih. Iya. Tak rungokne. Sing enak. Ya Bur.
Sambal kaplok ini kaplok. Kok niku entos tak gak? Ya iso. Aku iki tukang tambal ban. Cocok. Uripe sadalan-dalan. Enak. Aku Asik. tukang tambal ban. Oh, asik. Rezekine untung-untungan. Oh, asik tenan iki. Awak api duwe kantongan. Wayah apes wetengku rasa kroncongan. Mak jedar, Amat jedar. mak jedar. Ngageti ya. Jali ku ngageti ya. Untungmu gak apa-apa. Aku khawatir bae untungmu roto. Untune gak apa-apa. Mang dadi gak untung necon. Oleh ana mercone kabeh. Lah iya. Untung-untungmu gak mreteli. Lah ya iku. Nah iya. Aku mreteli lah gak payu kan. Sisan. Iya. Aku tak nyanyi. Iya, lagu apa? Hah? Sakarmu lagu apa? Aku tak nyanyi. Nyanyi Hah? apa, Pak? Medion. Ya. Medion Iya, ya. sing Iya. ngene kalau. Nyanyi yo ngek. Neng Medion Ngawi. Iya. Oh iya. Iya. Eh. Iya. Lho Neng Medion Ngawi. Ngek. kok ngono sih? Iya, guys. Terminal Madiun Ngawi. Ayo Asik mo. bener. Neng Medion Ngawi. Ora entos. Aku tak nyanyi sing enak. Ya sing enak. Lagune iku sapa? Ngatini. Lagune Ngatini. Ngatini. Lagune ngatini. Ada lu ngatini gawe pop mang ya. Ayo. Selawatan aku. Iya. Aku tak selawatan ae. Iya. Selawatan. Iya. Bocah cilik. Ya. Selawatan. Becer mare. Ya. Enak. Ya wis. Sandangane resik. Ya. Tumindake bedhe. Oh enak iki. Enak apa sih? Enak Terus eno. Sing nonton akeh sing tuwek, gak cilik tok. Iya. Lho Iya, kok gak ngono ya ora bocah cilik-cilik tok. Lah iya. Delok entah sing kudungan sing kopiahan, Iya. ana cilik, ana gedhe, ana enom, ana tuwek. Ana tuwek. Lah nek yo aja cilik-cilik Aku tak tok. nang sing tuwek. Iya. Ya tuwek, sing tuwek. Iya. Sing coba. Bocah tuwek. Cecer elek. Sandangane suwe. Kelakuane kaya telek. Kok niku nyanyi kok dapurane kaya. Mesisan lagu sing enak. Apa? Lagu dangdut. Iya. Apa? Lagune Iwam S. Arifin. Peluru dan kerang. Apa? Peluru dan kerang. Peluru dan kerang untukmu ngono. Peluru dan perang. Ayo iku. Ya iku, peluru dan kerang. Peluru dan Mas perang. drame ini Mas drame. Ya, drame. Dreng. Dreng untuk perang. Drame. Deng. Bagaikan dentuman peluru perang. Di saat dirimu melempar senyuman, rasanya ingin mati. Bah mati gak. Aku Bongko ya wis. di istana hatimu. Ya, enak. Yo.
Tongko kematean. Kliru iku lho gak cocok karo ngarepe. Cocok mudune nang ilir-ilir. Iki dhewe lagu wop. Lagu Wop. Iya. Lagu wop. Iya Wong pop kok wop. Lagu wop sing ngene RCTI iku. Iya. Iya. Hai tukang ojek, Iya. tolong anterin saya ke jalan rawa wewe. Ke jalan rawa wewe. Apa iki, Mas? Ke jalan rawa wewe. Bebek. Rawa bebek. Gak iso muni bebek untune nyengkel dari rawa wewe. Wes, gak kau makanya Bur, aku nak perlu nih. Ada perlu. Aku mau kesempatan aku. Sik bob. Timbangane awakmu apik semayan nek. Iya iya tak. Kabari diundangi iki lho. Hah? Dikandani iki lho. Aku tak undangi. Oh kok undangi. Aku lak kate rabi sih. Kan payu rabi kan iki. Wawur. Bene kan untumu ngono arek wedokane sing gelem. Bojoku telu goblok. Telu. Terus iki kate rabi maneh. Aja nomor telu iki. Wong kabeh, telu wong kabeh. Dudu. Apa? Ketek. Sapang bayi. Dadi kan iki kate rabi. Lho kan iki kate rabi Sri. Iya. Temen ah. Iya, Kak. Oh, kapan aku undang ono. Kayak bur panik kesempatan iki, Bang. Aku tak kei waran. Ya sepurane aku mek ngelingno tok. Oh, nggih. Engko dimane kon getun mburi. Lha apa getun, Kak? Kon iki gak ero ta? Ya ora lho, nek Srio kok gede. Ayu areke. Lho, Ayu. nek ayune ayu tapi gegere bolong goblok. Cok goyan Aku mek ngandani tok. Nek kok terusno gak apa-apa terus kon pas ngeloni iki terus gegere bolong. Lho, bolong ta, ancene bolong. Bolong gegere bolong. Aja goyan lah, Ngek. Lho, iki Aku temen. wis ada lho, Ngek. Ya masih kon tek akeh tapi nek kon duwe bojo ayu ngarepe kemburine growak. Aku gak ngerti lho ya. Seneng Gak aku. ngerti Ya aku. gak gelem, Ngek. Lha lamlane iku. Mosok sih. Lho. Iki Iki sikile kurang-kurang 10 dino iki. Iya tapi aku mek ngelingno tok ya gak apa-apa nek kon terus nek kon bener seneng. Kalau terus mari ngono terus gegere selek. Lah iki opo ngene? Ya diworongno ta. Mbolah sak karepmu aku gak melok urusan. Wong kon donya akeh, wong kon wong sugih donyamu akeh. Kok ora dhuwit kena dijoli tapi nek terus rabi gegere. Tapi nek iki jare sing eruh, nek Sri iku gegere bolong. Lah nek kok terusno sak karepmu, kok gagalno sak karepmu. Lah ngono ta? Iya. Ya jenenge kanca lho ya. Sing enak tak jodhone nang omah Sri ya. Iya. Kok niku Genakno, cetakno, jelasno. Urung iya, Gus. Ya. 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 Sing akeh Ya. ya. Dikasih nang Sri ya. Salaman. Dah. Nanti nggih ya. Iya, nek wis bolong nang terus untumu koyo ngono maring kok. Iya, oke. Saknone. Jange rabi jare. Jange rabi nek. Lah kok 10 dino ya gak apa-apa jeneng kanca wis aku mek ndongano tok. Piye? Tak tinggal piye? Kon nyuna. Iya. Ya aku tak nang warung kene lho dhewe. Ya, gak apa-apa sih ya. Iya, gak apa-apa ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entut mambu ya garo. Wis seru. Iya. Ya ya boker iki kandhani ngono wis rewono mlayu. Lho, ya nek garek kaya ngene lho. Cak, Ya apa kabare, Dik? waras ta, Cak? Alhamdulillah waras, Dik, wis pulih. Aku kok krungu sampean jare kena stroke. Iya. Sing stroke kapane, Cak? Sikile tapi mbek tanggane sikil iki katut. Ngene iki ben nek kepethuk wedok serut ngono. Saiki lho iso tak ces gak tak ces yo pancet ngelimber. Cak, sampean gak pedhok Cak Bokir ta? Letas teko kene. Lho, tas teko Tas teko kene. kene mulih arek. Terus nanti saiki, Cak? Mulih jare kate nang nggonmu ngene iku mang yoan. Oh, kate nanggonku. Iya. Walah, berarti Kate aku lap- teling-singan dalan iki, Mas. Apa? Yo, aku goleki calon bojoku sih, Cak. Lah kok senengi temen. Yo Kon nambah seneng wong. kon iki gak tau lho ta, gak krungu kabar ta. Lapo? Bokir iku duwe gendeng taunan. Wah, nek mari stroke nek ngomong amblaran. Lha ya gamblara lha kare percaya gak sih kon? Yo gak percaya. Lho, kon tak kandhani. Bokir iku nek kumat, iya. Nek gendenge kumat, mangan geger. Nggih. Kuman. Lho, Ana wong mangan geger iki. lha nek kudu arep wong kudune kaya ngono nek gak geger sing dikrong. Nggih. Mari stroke dadi ngomongnya iki
Lha kasih gak karo kari percaya gak nek kon kepengin dikelamuti boker ana budal. Iku masih kering-kering dudu ilat iku untu sing nyerang. Cak. Sampeyan iku temen ta? Lha temen gendeng iki duwe. Gendeng tahunan. Iku nek kumat Allah mangan geger kerut ngono lho. Sakjane aku gak percaya, Cak. Lho, ya gak percaya ya. Lah ngrungono sampean kula kok merinding aku. Kon maneh merinding aku dhewe ya wedi ya rene. Ha nek geger dipangan terus nek bener abir gegere. Ya ngatini teng pundi? Duduk. Sapa? Jane yo ngateni mah. Lho, sampean kok kenal yo ngateni barang? Ya kenal koncoku lho iki tunggale iki Yuliani. Nggih, monggo. Sapa? Yuliani. Yuliani. Iya. Kang ngono sampean kok kene iki ket kapan? Lah iki ya kait iki mang tok. Lah asline sing digawe ambek iya Cibawon iki ambek klok misanan sih. Misanan teko ndi? Lha ya ambek aku iki misanan. Lah kok iso? Yang pisan iki aku ditekakno lak misan. Kandhani mari setruk iki asli mari setruk. Lho. Mangkane ngomongnya blarang. Ya kari percaya gak ya tetep nasi nek kan kepengin Kosek ta, Cak. apa? Temen aku iki ngeman kon ayu-ayu nek terus gegermu dikrikiti. Ya nek trimo gegere dan kok melorot-melorot. Selet-selet dinten. Lah ya jemrutune iku entek. Kok oleh ngomong jorok? Ya gak jorok nek gegere dipangan terus tambah menisa-menisa karo akhire jemrutu. Nek ya mengandani tok. Terus piye sih Cak iki lho kurang 10 dino. Iya masih kurang 10. Jangan lho wis kadung tak sebar Wis Cak. masih sampean sebar ya gak apa-apa kari terserah awakmu sih. Nek kok terusno ya monggo nek kok lerekno gak sida ya gak apa-apa iku tergantung awakmu. Nek anjene kon kepengin gegermu browak ya gak apa-apa. Cak, saumpama gak tak terusno piye Cak? Ngalang lak ana gantine ae kok boker wong sugih lak ya oleh gantine. Oh ngono. Iya. Jadi aku iki ngurungno ngono ta Cak? Iya kon ndo palik sampean kandhanono nek gak sida palik wurunge lha lapo. Kandhanono nek ngono mang. Aku sing tak kuwatiri kowe eman kon ayu. Iki jenenge kok kemanten anyar kait klambi dicokot. Bruk dicopot ya. Terus geger dia. Kriye wedi aku. Cak, tapi ngurungno iku gak apa-apa ta Cak? Gak apa-apa. Ya urung kok ndolek ganti ngono lho jane kan. Ya aku kene sih yo ngono. Sampeyan iku kok kenal sih karo wong-wong iku? Ya kenal ta CS ku iki. Wong ngene biyen ambek aku dulinan mesti bawade-badean pinter-pinter wong ngene tak takoni. Kewan apa sing buntute 5 niku ya jawab. Apa? Wedhus. Lha kok sampean jawab wedhus kok buntute 5 lah. Bawe kok sampean delok wedhus nomere piro 35. Lho lak buntut 5 jare. Ya titen wong. Lah sampean ketahuan apa wis ngruyuk nang wong wedok-wedok iku? Ya jane kepingin nang wong maneh nang waras kaya biyen. Cak. Hah. Ya nek ngono aku tak mulai Cak, tak ngomong Pak Lek Cak. Iya wis kok timbane biaya. Ya timbane gegerku kerawak. Lah ya nek kerawak nek trimo geger kok nek munggah-munggah nang pundak. Lah iya. Indil-indile ketok. Ya wis Cak aku nek ngono tak mulai. Iya, iya. Tak ngomong Pak Lek ya Cak ya. Iya iya wis. Lho koyo ngene rek terus gegromak. Ndani segere. Senenge sing wedok tak kandhani nek gegere bolong. Sing boker tak kandhani nek boker gendeng tahunan. Ndelok wong geger. Mantu ponak aku senajana
calon bojone iki elek. Tapi wong Sri seneng. Sri cinta mbek Bokir. Padahal undangan iki kanca-kancaku iki tak kandhani kabeh. Wis tak WA kabeh. Apa Sri? Wis urungno ae. Urungno ki. Wis piye-piye urungno ae. Kancaku wis tak WA kabeh undangane. Wis aku gak sida, kalek gak sida aku. Lho, pekorone apa gak sida? Ya wis pokoke urungno. Nek sampean gak gelem urungno ya sampean rabi dhewe mbek Bokir. Lho, aku lho apa rabi Bokir. Wis sampean urungno ae. Iki temen ta? Iya, Nek pokoke mau. Bokir rene muring-muring ya apa? Ya wis, Kadung urusan tak siapno. sampean. Nggih, monggo. Nggih. Kurang ngake cak ya. Lho, Aku wong mrene ana perlune aku. perune apa? Aku lho kate tak Omong sing Kumat paling iku mau. Omonge gak cetha. Lah apa sikir? gak ngono tak dar. Aku wong aku kepengin ro. Pengen ro. Pengen lah apa Sri Melayu? Pengen ro apa kir? Ngene lho tak dar. Iya. Kan ngidek-ngidek lah. Pak Sri jarene gegrebok. Sapa ngarani Sri gegrebolo? Lah aku yo ate rabi ku yo apa? Ora tak urungno kok. Tak urungno aku gak seneng. Tok urungno. Urungno. Temen iki tok urungno. Urungno. Tak jalan. Aku gak trimo. Tok urungno kudu ana gantine. Ono gantine, Cak. Temen Wis ono gantine. Rita tak gantine. Gampang masalah kerobean aku sing nanggung. biayane Aku sing nanggung. temen Yo, lanangane. lanang Itu lanangane. Ojo sing lanang. sing lanang Ono gantine ya. wis. Wis. Nek ana gantine gak apa-apa Yo. sebab iki nek tok urungno aku sing rugi. Pokoke saiki tak urungno. Aku gak seneng ambek Sri. Wis gak seneng mbek Sri. Seneng Sri. Aku minum kalau Nek. Wes tak urungno. Wis gak urungno. Heeh. Aku ganjaran aku. Ganjaran aku. Kon gak getun ah. Gak. Arek koyo ngono simpluke. Gak wis. Iki Bokir gak seneng ambek Sri. Dari Sri gegere bolong, ora gelem deh diurungno. Yo. Yo lagi. Gak gelem. Gak gelem sih. Ya gak gelem. Ya iya, ono. Gegere bolong gak gelem. Terus bolong tadi. Ada sih ngrikit wong. Lha apa gitu bolong? Lah sampean niku sing ngrikitan geger. Yo. Yo. Lah apa sih? Penggaweanmu ngriki teger. Iga. Aku wis waras. Arek kene kumat. Waras kok gak kumat maneh. Enggak, tolong kula ningirane oleh surat pisan. Aku wis waras. Iki Yo gak. Kir temen tok gantekno conge. Kak awale lek Darmaji wis gak apa wis. Tak saksine tonge ae. Cek waras tonge. Iya, temen nge. Kowe seneng mbek Sri. Yo seneng tapi gak wani iki saiki. Saiki wani. Kayak bokir. Mergo dikai Bokir. Mengker titik tak wani. Akeh buntele. Wis, sida mantenan ta gak? Eh? Mantenan ta.
Sido tapi ganti congek. Oh, congek. Nek waras gawe emloan. Setruke cek nang waras. Nek dengan normal. Ya wis apa-apa. Enak diwaca. Aja sampai mangan geger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ludruk Jombang Jaya. Dari Karyono Ibu Kanti minta lagu apa ki salam kerong. Salam kerong. Salam kerong. Buat warga RT 16 Tempur. Harap dilayani. Oke, tak garap. Terima kasih. Dalam kerong. Salam kerong. Gitu. Kepada yang terhormat Ludruk Jombang Beriman Jombang Jaya. Dari saya MG Bantengan Putri Singo Mudo Singo Munambar Baliarjo Pagelaran minta gending Podang Kuning. Tak layanani. Terima kasih. Podang kuning. Podang Kuning. Podang kuning. Iya, ceritane ya dawa. Iya. Podang kuning. Salam kerong. Podang kuning. Podang kuning iku lho. Nah iya iku. Istri ya iso podang kuning. Podang kuning aja. Apa sih? Podang. Nanti kubus semua. Asik ditarik kembali juk esok awan ning keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang meter anggonku goleki ora krasa esok awan kowe celeret ireng tak sawang tambah manis tenan ta Mas tiba bunga nyanding sliram asih wis rapat kalatiku ketut wong liyan yen si podang agawe atiku kepranan
Sambek Inteh ditarik share. Wis ana dilayani loro. Ana paribasan kripik gedang godhog ketelo titike dang padha krasa. Soale engko ceritane ya panjang. Dadi penonton ya perlu menikmati cerita. Ngono lho. Saiki ayo mlaku-mlaku nang desa Kemiri. Kowe gak turu sore-sore ayo ndelok critane Lodrok Jombang Jaya.